biqadri azamati dzatika fi kulli waqtin wa amma ba'du para sesepuh bini sesepuh para rawus to alhamdulillah kita saged ngajengaken pengaosan menika sesarengan kanthi rahmatipun Allah Subhanahu wa taala kita sami ngos, sakit nanti ilmu yang kang manfaat fitnya wal akhirah. Monggo kita sami sarang-sarang mau doa kados pun. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antal tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa alimna min ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram allahumma iftah lana hikmataka wa ansur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram Rabbi zidni ilma wa wasi' fi rizqi wa barik li fi ma razaqtani wa ja'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi yunihim wa ja'alni wajihan fit dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya kasiran nawali Ya Hasan al-Fi'ali Ya Qaiman bila Zawali Ya Mubtian bila Misali Falakal Hamdu Wal Minnatu Wasyarafu Ala Kulli Hal bismillahirrahmanirrahim para bapak, para rawuh e... sambun kita bicara tentang pengawasan yang kami sambun soal ini Nying tak cerit kali asbat yang kami pun kalau wawu sejata makam ingkang kami dibuntukkan di Allah tak cerit menikahnya makom dalan sing kenging tinggi usul datang Allah hmm, apa asbab ya yes, makom sing kenging tinggi usul datang Allah sing penting boten soal ape endi tajrid karo asbab boten soal niku tapi sing penting aku karo Allah dipanggondo ndek di endi niku niku sing penting mula la upama pindah saking posisi tajrid tumuju dumateng posisi asbab Saking posisi asbab itu datang posisi tajrid Selama perpindahan itu dari kehendak Allah Maka itu tidak akan mengganggu apa-apa Asal kulau panjenengan dalam posisi kulo Terus berlangsung rasa rumongso naboh, netepi takdir sing pun ditetep dengan Allah Subhanahu wa taala. Napa wong mboten oleh mboten mboten gada, angsal gadah cita-cita, angsal gak ngulai siapa betul <gulai> cita-cita boleh setinggi langit tapi tetap takdir Allah itu yang terjadi dan cita-cita yang sampean rancang ini kumbutin enten laputin nopo-nopo terhadap ketentuan takdir Allah terus kok gusuk lo takdir lo no sampean ini terus mereka rebukan kan rieng sampean buatin lagi buatin jadi kan mereka cengglek jadi uangnya apa pun tidak cari bukan saya. Kau belum tak ada tuh no uang. Tak gimana tuh gimana-mana jadi uang atau begini. Jadi kan kok terus jadi uang terus terlalat jadi uang melarat. Ini tidak mau sawaro. Jadi enggak jadi uang suket jora tidak mau Itu lagi. Niku kejadi sadari niku. Nilo. Lain tentang uang kok kita itu rancangan sudah sukses. Badan. Cita-cita ya? Cita-cita sakit hasil ngoteniku. Niku jani kok ngerubah takdir nih Cita-cita yang tinggi itu pada hakikatnya adalah masuk di dalam lingkaran takdir itu sendiri. Mula, dawai pun kitab Al-Hikam. Ini Syekh Ibn Atolah Sakandari dipundawakan wonten ing hikmah yang kaping tiga. tiga. Den menika dawuh sawabikul himam la aswaral aqda. Sawabikul himami utawi pira-pira utawi piro-piro pira disike pira-pira himmah. Ngenten sing ngangge makno model diwalik, sawabikul himami utawi cita-cita yang cepat sampai pada tujuannya. iku laku riku ora bisa mbedah ora bisa jebol aswaral akdari ing pira-pira batas-batasé takdir enten unen-unené wong Jawa kidah Pakarti ora bisa mbedah kutaning pasti iki ana semene ngono kidah ning menungsa ora bisa Bedah pastine gusti. Ini ku keda yakin lah. Ini ku nyotok. Tangan nyotok. Ini kan keda rancangan cita-cita. Kira-kira yang buatan gesek. Bukan pintan persen. Dan buatan yang cita-cita kok gak gesek. Mesti gesek. Apa mau secara Napa jumlah mungkin keturutan Neng secara waktu mesti buatan pas Bapak sampai kepingin lan cita-cita aku sesok lagi Mesti oleh duit sak juta Mungkin secara sak juta ini keturutan Tapi rancangan sampai tekan sak juta jam walu Mana kalau mundur jam sama Lanjut lagi, -lagi Buatan sakit Buatan sakit Mereka apa? Menungsa ini gelem gak gelem menungso niku pangkate panggah kawula sing jeneng kawula panggah duduk bendoro dan dia tidak punya hak untuk memberi keputusan ngene lha sing jenenge himmah niku mun namung pengangen-ngangen cita-cita pemusatan keinginan dan pemusatan pemikiran ngene wonten ing sarah-sarah pun hikam sing mengenai bab Himmah lantak takdir menikah. Wonten ingkang ndhawaken ngeten. Himah niku enten diarani himah safiqah, enten sing diarani himah mutawasito. enten sing diwastani himah mutaakhirah. Sing umum niku himah mutawassithah. Antarane jumlah energi, cita-cita, rancangan sing dirancang niku nggih Sesuela. Kali rancangan ini ku, Yusin Ajan pemegeseh rapat Akeh, Ini ku himah mutawasitoh. Sedengan imbang antaranya ikhtiar, Karu hasil ini ku, imbang. Dan sing himah ini sing mutahiroh, Jumlah metentengi pikiran, Karu rancangan penyediaan sing di, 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 di apa, Cara program sing di, Gaya alokasi waktu ngotan, Tirok-tirolek sakme ini. Kisau menempuh sakme ini. Teruncung dengan jam. Wah itu jam 11. Jam 11. Ini kok. Kau pasuruan. Jam siji. Kau berni ngerti. cita-cita himah. Lah kok. Jam siji ini ku terseteng. Kepanjian. Ini ku jenengnya muta akhir. Oh. Maknanya Cita-cita yang dikarep ini. Kali kenyataan sing dialami, itu kumunduri ke atas. Ini ku jenengi himbah mutakhirah. Loh ngantin yang himbah, ini ku yang sabiqah. Anantaranya yang nangan ikhtiar sing, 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 sing ditanjak, kalau hasil sing ditompo, ini ku se-ombo, se-gedil, se-cepat hasil yang ditompo ini ku. Dan ini ku namanya himma, Wong akeh kemrentek tok lho keturutan. Begitu lagi mung hebat to kene. Eh arek wong mara nganu bah. Uw, sakit Mbah. Sakit nopo? sakit untu. Untune ngisor napa dhuwur? Iseng dhuwur Mbah. Kurang dina. Pun wonten seminggu e. Wis mulya kok lak waras. Iki apa kene tental? metu kene lawang waras. Iki Sabiqah. Belas naro. Cancaan-cancaan ikhtiar usaha. Soal lahir. Sabab sing wajar. Butun metu. Tapi. Kenapa? Hasilnya pun ketompo. Kenapa ngetenikin jenengnya piambae? Ngewai takdir. Butun. Tetap. Niku kelebutan takdir. Cak sing mandi. Niku duduk. Tungani niku. Sing mandi duduk japane. Sing sukses duduk ikhtiare. sing hasil duduk usahane tapi sing terjadi niku takdir Allah Subhanahu takdir niku namung diarani sabab, Sabab itu tempat penampilane takdir hmm. iki sing dikwingipun dicuplek sithik nika nggih dicuplek sithik jane wong urip iki mengko kaya wayang nten ana perang brantayuda Merangi kurowo. Wala seluruh aktivitas di ngano. Ini ku jani namang. Nampak tak? Leng ngebah na dahlan. Kita janaka kali buta cakil ini kata. Ini buta cakil ini. Saat ini janaka kok iseng gelimpang-gelimpang. Buta cakil ini sampai. Iseng melebat gunung barang kata ini. Ini iseng melebat nah, naboto, janaka. Janaka namang mancet kan. Gedebak kok terus tangane diketawekno ngoten tok terus kalau dalange tok-toke sing buta cakret dikeplekno jenenge sing ngeplekno dudu jano kok sing ngeplekno niku dalange cuma penampilan teng kelir pawayangan niku ditampilos akan-akan sing sekti sing hebat niku janhokone sami kalu jenengan nalika dadi dukun mandi sing mandi dijeg dikune Pagat takdiri. Dan dukun ini pun tempat penampilan. Yang penisbatan dengan orang-orang. Bukan sakit. Enak cita-cita ini -cita orang-orang bisa bedul takdir. Ini loh. Dalam hal tetap to orang-orang ibadah. Pengen usul di Allah. Cita-cita itu tetap. Ojo didadaknya mesti. saya tahun sekian harus selesai kuliah, tahun sekian harus sudah punya istri, tahun sekian harus sukses usaha saya, tahun sekian saya sudah punya rumah, tahun sekian punya mobil, tahun sekian walah kok kok kaya dadi Gusti Allah dhewe. Lagi ngoten. Mulane cita-cita itu boleh wis rancangan, cita-cita itu -cita sak dhuwur tapi tetep dhuwur dhewe kudu mbokae insyaallah. Lho, mboten. Oleh lan aja dipastekno. Aja dipastekno. Luka sebab akibat sing dipahami akal karo sebab akibat sing ditetepno takdir niku sing sering geseh. Mulai dari soal yang kecil sampai yang besar. Soal yang kecil dan yang besar. Contohnya, mana yang itu? Sopos sing sergap ngaji naku, dek bakal pinter nahu dadi ku lek akal nggih data sing ditemoni akal pancen sering ngoten niku terus akhire dek e ngrancang nek kabeh itu tak ajarin nahu sak akeh-akeh nah, ngono lha ternyata Allah mboten ngoten bocah sing dipeca metenteng ngaji nahu saraf sa niku Tiba-tiba kau akhirnya orang pintar nakusorak. Tiba-tiba malah pintar tafsir. Yang penting itu sakit. Tengkondok tambak berah jombang itu. Kalau mondoknya tenggeri kok. Nanti-nanti saat ini sih mondok tenggeri kok. kebablasan gak mulai. Ini ku kata signaliku isi. Mondok cita citane ini ku gak. Kupoingin ahli mantek bala kok. Tiba-tiba bangsa. Tiba-tiba dipegaya -tiba negeri. Mulang tengah liah negeri.

Yang nanti aku tamat mau alim minta mbak beras, ya mbak itu rabi. Bangsa yang kok. daerah Bojonegoro daerah Mburno. Ya tamat mau ini dulu. Nah, ini setingkat alia. lah kok terus mara. Duit cita tau, gergutu gergutu terus. Disok ini urung, duit sanawi tak dek ini sana waya. Mulai telung tahun. Anu duduk no alia, duduk alia. Sukses sampai iso ngetik ini alia. Padahal duduk sarjana pendidikan. <susuk> nah, takut, ullah takolek, ullah memulang. Saya nah, yang baku dia yang human. Biar Ini aku pelajaran, aku raiat, saya paham. Bungsu aku macak jadi kepala salam. Yang nunggu lah, anak guru kosong. Pelajaran, lo apa ku aku yang Loh, ya, PMP. UPS, pay, payas. pelajaran, PSPB. Sama PSPB. payas, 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 Napa eh, Oh, PSPB Pendidikan Sejarah Perjuangan Bangsa niku jare aku biyen ngono-ngono -ngon, kuwi gak paham. Oh, yo iso aku. Lah sing aku gumun nek pas wayahe akhlak. Aku waya nek pas wayahe diulang tau kok agak paham. Nek pas nerang wayahe akhlak yo iso aku. Mergo aku kadung dadi kepala sekolah, nek nek guru bola sing ngisi kudu aku lho mate. Ning niku saged. Niku jenenge Padahal metenenge pian wae pian mboten metenenge ku metenenge namung krono dipek so napa dipeksa so karo bapake dipeksa karo gurune turu gak turu sing penting budal sekolah namung ngoten tok. Jadi ternyata dukul niki. Dukul takdir sing beda. Dan. Keterangan kenten, yang niku nek niku soal kenyataan. nek sing nuwun ahli tareka wong belajar wiridan. Ku sapa sila ularna jada. motor tasbah cita-citane lho hima niku pengen iya to bisane aku lek wiritan, wiritan iso nges nges ya dio nges to nggih wiritan niku iso pokoke iso sampe klelep neng ngono wiritku semakin dipetendengna semakin gak iso dilagi ngeten salat yo ngono salat iku karepe sing khusyuk khusyuk lah mulak takbir dialon-alon sedhakep iso sampe ngiwa <tuk susu> Tapi tembabee gada himmah. Punya cita-cita dan pemusatan Pikiran ke sana, pengerahan pikiran dan pokok ikhtiar sak pole niku namine himmah. Lho. Kagetan boten dadi. Pas tenguwe C. Ngetenguwe C niku. Niku zikir niku muni dewi. Mura-mura kaya-kaya kebuka semua orang kalir. semuni. So Kawah semuni so kabah dikir. So. Allah, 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 Allah. Dia nema. Pas tengwese seorang niat malah. Tadiling. Singpating diurus aja. Temu-temu orang luyor. Neng didili. Waktu diku. Diku jenengnya himah. Waktu diku. bedah takdir. Nah. Walaun nanti nangkler tengok diku. Dikun jawab ngeten. Dikun sakjane ora kok sing marahi kuwe maro zikir iso muni atimu muni ngono kuwi dudu mergo oleh muni metenteng pas ning salat kuwi iso Pas kowe ning dursa jatah wiridan metenteng ora iso ngono kuwi Kuwi disimpen terus diparingna pas kowe ning WC. Kok upama kowe gak tahu gak metenteng ning dursa kira-kira ya ning WC iso muni. Maknanya apa? Maknanya takdir ini membuatkan ku kudu persis karam-karam sampai yang lain. Ini ku mulanya dalam hal ini, totokromone, mengduihimah. Ini kudu tetap dipunggah. Dipunggah yang dua diwi ini ku kudu diunek insya Allah. Baik sampai selalu muningat dan insya Allah. Insya Allah. Ini kudu. tuh gampang stres. Tapi yo ya, di balik teng nika soal itimat malih nika, soal tajir. soal adab, soal macam-macam. Kok peh walau takdirnya wis diatur karo takdir ora usah ikhtiar lho ampun ngoten. Himmah itu pasti ada itu sudah manusiawi. Setiap orang punya himmah. Tapi aja ya, pisan-pisan himmahmu niku cara wong Jepang karena ngelamak. Aja pisan-pisan himmahmu ku ngelamak sampai nyahingi. karo irodae gusti Allah. Wong Jawa aja ndisi kersa. Iku penting, penting. Nek butuh ngoten mungkin jenengan tabrakan terus. Lho, oh, kok sik gak tau pas ngono. Lah, Allah niku sing sering lek mari ngene iku nalika uang wis ora karep, niku nembe diparingi. Lah Tapi nalika wong niku tesih karep malah gak diparingi. Ini gue sering ngoten. Ini gue salah satu bentuk sunatullah kebiasaan Allah maringi ini gue ngoten. Dan ini gue dianggap. ngerti gue. Nggak ngono aku tak gak karep aja ngoten. Ya karep ngoten Sama nuni aku tak gak karep. Gue mana nih karep pak? Lagi ngoten. Di uang ini gue lampun buatan karep. Ini gue biasanya kalau Allah malah diparingi. Tapi lek like, tesen duit karep buatan diparingi. Napa? Karena Allah malah dateng jenengan. Ngeten. Nek sampai sampean karep langsung diparingi, karep langsung diparingi, karep langsung diparingi. Hmm. Saman mungkin terus jadi Gusti Allah. saman ku jadi Gusti Allah. Tanggung jawab jadi Gusti Allah ini ku saman gak mampu. Mungkin tabrakan karo kodrat esensi asli posisi ini panjenengan jadi kawulan ini ku mau wang Petrok kok jadi ratu. Ndel, hmm. Petrok iki ya dadi punakawan ae lho. Sing ratu ya Ben Janaka utawa apa Puta dewa napa Duryudana napa sinten ngoten sing dadi ratu. Ndel. Hmm. Niku jenenge nglenggono ing urip. Mrihma ing ngerti tugas e dadi menungso. Ngerti dadi Tugasnya sudah so, di penuh. Ini hubungannya saja ini soal tajrid. Asbab kalau tahu. Itu lagi. Soal saja ini. Soal himah ini hubungannya kali soal asbab kali. Tajrid. Senaja ini. Himah sampai yang lewat tajrid nah Aku tajrid ini. Meski aku gelis. Muka syafah. Aku gelis oleh Karomah Mereka aku orang-orang si dunia belas. Aku jadi wong zuhud. Nah aku jadi wong zuhud ini. Sembarang kalir dicukupi Gusti Allah. Nek muni ning ngoten muncul, munculé kan sampean dhewe. Niku sakman langsung orang sadar jenengan niku selengke malik posisi Allah dadi buruh sampean dadi juragan. Tapi wong agar karep keturutan, agar karep keturutan. Terus-terus pokoke karepku kudu dituruti. Karepku kudu dituruti. Dia terus malah kudu, kudu, kudu. Itu dia yang paksa sih. Maksa uang. Dan apa uang ini bisa nuruti karam sampean? Sing sakit nuruti karam sampean sih. Ngelamang Allah. Ya, tapi lah sama mungkin terus ngelamak ngerti ini kau. Anggir dua rumah keturutan. Dua rumah keturutan. Malah kadang-kadang kumpak -kadang, sopok ini kita keturutan ke sih. Udah terus mudah. Ngelamak ini kuponan kula lho. tukune kula niku lek mboten waras isin kula. Akhire niku mboten kraosa meneng-meneng akhire Gusala sampe dadine pelayan sampean sing memerintah Gusti Allah. Niku jenenge sukul adab. Jenenge sampean gak duwe unggah-ungguh, gak duwe tata krama wong kawula kok meksa benda-benda. Ndan. Dadi himah napa ma? tetap zaman kudu ngelenggoko himah yang ada pada otak saya ini pun sebenarnya adalah merupakan pantulan irodah dari Allah Subhanahu wa taala soal irodah kuwi sing Arab terjadi sing endi sing ora terjadi sing endi terserah Allah mergo Allah niku gak ada wewenang ya Allah itu boleh dan memang bisa menghapus pus apa yang dikehendaki dan boleh menetapkan apa yang dikehendaki. Dan ini saja nih non saya bu, monkulin dialami awak diwelingu monkulin bahwa cita-cita setinggi apapun dan secepat apapun cita-cita itu terselenggara itu bukan cita-citanya sebenarnya tapi itu tetap masuk dalam lingkaran. berarti cita-cita itu tidak bisa menembus batas-batas takdir. Gusti, lek pancen ditakdir dadi kiai. Ya pancen, posisimu sing paling bener ya kiai kuwi. Senajan kowe ku, kepengin duwe cita-cita bisnis ya gak dadi. Ndan. Nah, Dadine nah, kowe pas nglakoni kiai gethu, utawa mulang-gulan nek bocah santri teko mau ulang. Nenek wong budo mbok ulang. Duntang ngaji budal. <tuh> lah kok moro, moro karo Allah. Tengah-tengah mulang nungguin di lalah. Ngura karamu diri. Karamu dikono, tak diri kono. Moro enek kenalan. Nganu i. Ini. Nenteng tiang butuh tanah kewadah. Jadi dengan musim ini lah. Nge-ngawas ngeriko-ngeriko lah. ngertos sampai informasi. Situ jeng badi tumbas tanah pak. Nenteng jeng gadah jeng badinya di tanah. Oh nanti di Jombang itu, dudul tanahnya itu petang puluh hektar, nanti di sana ada yang payu. Kalau nanti nama, nanti itu tidak, tidak ada informasi, diparani diwi. Terus kalau transaksi itu, nanti-nanti itu ada duit lah, nanti-nanti. orang Sengaja, nanti-nanti, kiai, ngerangkep, jadi biru jasa maklar tanah lah, nanti-nanti. Tapi orang KRPJW, nanti-nanti, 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 sakit lan angsal ngoten <tuk> niku. Kale upamane jenengan pun wis wis tajrid nggih maksude wis us karep Gusti Allah usaha wis us dipedhoti kabeh jenengan pun nglenggono alhamdulillah aku tak tajrid. Lah kok moro-moro nek wong ngajak petung, dhelelah petunge jodho. Ki barokah moro oleh bati. Tapi yang enak-enak wiridan, enak tamu. Nah, dulu masih. Iya, sama-sama. Biar lah. Tahu-tahu pasar sepeda. Kono, tahu. Iyo nek apa? pengalaman taksi sepeda. Iyo lha iki lho enek sepeda. Iki lek cara taksira sama pira ngene iki. Iyo, paling larang 5 juta iki. Heeh, 5 juta ya wis ngono. Setolu gak manut do pisah lah wis. Pokoke oleh 5 juta ngono. Ndalane nek wong loro. Iyo kancaku butuh sepeda lho Mas. Nah, Anak e puruk gak gelem gak gelem sekolah nek gak sepedaan. Ire Kau butuh sepeda butuh sepeda lapi, lho. Kau ini, Ya, apa sih? Kau enak lho. Ya, lho, enam. Apa? Tukunan enam. Kau tegok-tegok ini, kau mah ini, lho. Seng moro butuh ini. Moro ini, duit tak juta. Gula. Sakit mawat. Lek ini, ku takdir. Ihimah ini, dipeksa, nembus takdir. Lek sampai dipeksa, seng-seng soro sama mandiri. Contoh kali, sehubungan kali soal takdir kali, ikhtiar himah niku kau Eh yeah. wong sawangsong jane wong panggah mulek mawon persoalane. Lha kok? Lah iya ora usah ikhtiar Ikhtiaran geleput lek gak dadi gak dadi lumang apa kangelan tandang barang. Nggih. Okay. Niku mesti benturane ngoten Bolak-balik ngaji kit cilik ngaji taoh. He tangger wis tok Qadar qadar takdir ikhtiyani mesti benturane ngoten niku. Dikadene bolak-balik kok pangga ora ngandelake. Takdir iku mesti dadine. Humah kuwi sifat manusiawi sing wajar anane. Tumandang kuwi kewajiban sing ditetepno pangerane. Lah wis genah to? Sajane pun genah. Tumandang niku perintah sing kudu dilakoni. Yen ma cita-cita niku sinyal irodah, sangka pangeran ya sing kudu ditampa. Nah, takdir sing dumadi, sing terjadi niku keputusan akhir sangka Allah sing kudu diyakini. Ngerti, Nak? Terus marae terus sinyale niku dihubungna ngeten. Ikhtiar, qada qadar niku jadi siji saling terkait. Nah, niku sing marae konsepe. Ngoten. Ikhtiar, niku perintah. Takdir, niku keputusan. Nama, saking gusti Allah. Mesti terjadi. Takdir, niku mesti terjadi. Ikhtiar, niku perintah. Singkudu dilakoni lah. Nanti waskulo ngelakoni lah. Ya, nanti waskulo ngelakoni. Makna nanti ku ditakdir iso ngelakoni. Ojamu ini tiwas. Nanti ku bisa ngelakoni ikhtiar. Makna nanti ditakdir iso. biar. Lah terus. Kok ora cocok karo angen-angenmu? Ya pancen kowe ditakdir gak cocok ndek penak. Manane opo? Kowe iki kawlongan nggono ngono lho. Sakjane nang ngoten iku tapi nopo kok abot kok angel banget nembus ngeten iki nafsu, Pak. Lha nafsu. Nafsu niku bolak-balik pengin oleh jeneng. Salah jan rame lek duwe pengen ngaku lah ngoten to. Nggih. Enggak ngalak ngoten. Wong niku rata-rata ngoten niku nafsu niku pengine ora melok duwe ri. Tek sing penting melok duwe jeneng. Wong lek aku masa iso. Lek gak aku lho sajane kok kaya ya ya ya. Lah ngkenopo kok kula panjenengan ngelenggono tentang takdir? Kok angel nggih mergo nafsu niku. Mungkin pengawasan sing pun dangu. Mungkin kalau nanti nerang nih sebuah analisa kemanusiaan yang di jauh ini sahabat sahabat Abu Bakar Asyidik. Terus budi, nanti. Kalau sahabat Abu Bakar menungsoaniku dihadapkan pada apa ke? Tuntutan-tuntutan atau dorongan-dorongan enam dorongan. Nomor siji, menungsoniku langsung oleh Allah Ta'ala, dipunparingi sinyal yang jadinya suratul mustaqim, hidayah, petunjuk, tuntunan, baik niku melalui ilham sing bener rasa nurani, fitroh, utawi melalui dakwahipun para rasul, melalui kitab-kitab suci. Niku sedaya hubungan antara nipun menungsoh oleh Gusti, Allah. Napa tujuannya? Supaya menungso sakit balik dengan Allah. Jadi ini tiga fitrah, hati. Nanging nah, menungso sing tiga fitrah hati, sing pun mulus diparingi hidayah sampai diperbesar nganggo Nabi, diperbesar nggak Quran hadis sampai julur ulur ngaji kiai ini ternyata untuk menuju surat al mustaqim balik tengah Allah ini kubatin sakit mulus. Sebab apa? Ternyata menunggu sahurip teng dunia ini Allah Ta'ala saat ini tiga fitrah kalbu disukani sing jenenge nafsu. Apa? Nafsu. Nah, nafsu, wateke nafsu ini ku ingin selalu meningkat. Ingin selalu meningkat. niki panjen ketepaan nuhun saya ketepaan ketepaan ya panjen menungso sing kedah mliwat siratal mustaqim niku wau ngene pengawasan sing sing sampun mliwat like, menungso niku menungso iblis dadi perjalanan siratal mustaqim bali teng Allah nih, teng jeningi, iblis Niki sing nentono iblis iki nggih Gusti Allah. Lah Gusti Allah maringi iblis dadi si musuh yang menungsa niku mboten kok. Gusti Allah ajeng yang salah nek menungsa mboten pancen Gusti Allah kepengen mengangkat derajat manusia di atas iblis itu. Ben ketok lek antarané iblis karo menungsa niku luwih mulya. Menungsa mulane perlu digiatokne. Cara wong perlombaan ngono bal-balane perlu dua musuh. Dan nek ora musuh kuwi sing juara sapa? Bagi kata. Mulane menungso niki saderenge nganu napa turun teng bumi pun dikek musuh dhisik jenenge iblis. Niku perlu nek mek dike musuh ben ketok juara. Mulko pomah mengumumkan diri, aku juara. Juara apa bal-balan? Lah nyapa? Aku iso nglebokno nobal ning gol sak jam tapi ranek musuhe lho dadi. Lha apa iso dadi juara? Lha nah. lagi betul ta, Gek? sakit saged wae anane engko ketok mulya menungso pantes oleh hadiah swarga niku nalika pertarungan perlawanan kali iblis niku. Mulane sampean gak perlu geting karo iblis, tapi sampean sadar oleh iblis ku musuh. Tuwa sampean geting ya tane gandeng terus Malah sama tidak perlu mengguluh no. balik iblis, mengguluh sampai di wilayah. Kalah terus. Karena perintah tengkoran, betul-betul yang tengkoran perintah. Ketingokan setan. Ketingokan roi iblis, betul-betul yang tengkoran. Koran itu, kita lihat dulu. Walah tetapi u, khutu hati setan. Ojo lu jangkai iblis, jangkai setan. Mana nanti pocor orang bal-balan, leom kwenyaduk bal-gwi. Ojo diru nyaduke setan, mergo sak nyaduke setan kuwi mesti bali arep lebu golmu. Ngoten lho, lelek kowe diru-diru kono ya bunuh diri. Ngibet. Niku berarti jenengane apun geting, tapi ojo melu langkae, ngoten lho, Mak Nek. dulu-dulu setan ora ngajar. Halah nyatane kowe lek like, niru kono kok. Apa muni-muni kuwi ora ngajar bareng. Iku musomu ben ketok lek kowe penggodaan ini pun penggoda ini pun kalah ya. Namun si menungsa di di hidayah Allah tentang siratul mustaqim. Namun loro menungsa dua musuh jenenge iblis. Akhirnya untuk masuk siratul mustaqim ini kualat. Tapi senajan alat lek gelem berjuang sing tenan isok gol larang kading ngene diarani juara. sak jam gol ping 3 ngene wis juara mergo musuhe gak ngegol 12. Lah timbang sing sajem ngegulno sudak ning musuh niku wau. Lha kan sing juara malah sing niku wau sing citik niku wau. Saliane niku ternyata iblis niku nggih duwe duwe sing ketek di partner. Sing niku balane menungsa sakjane, tapi sok-sok niku kolusi kalih iblis. Napa? Nafsu niku wau. Yang nomor 3 Nomor 3 nafsu. Nafsu niku, niku nek Niku ku sangune urepe menungsa. Ben apa? Ben menungsa ini ku terus munggah. Mereka bahannya menungsa ini ku keng lemah. Lemah ini ku asar. Lek dikei power yang jeningi nafsu. Menungsa punya daya peningkatan. Pengen meningkat derajatnya. Munggah sak nure, sak nure, sak nure. Pengen meningkat ben apa? Perjalanan ini uju mustaqim. mustaqim. Balik teng Allah yang maha mulia ini. Ini ku sakit lancar. Mereka lah uang buat dikei nafsu buat ini sok budal ibadah. Pengen oleh swargo, pengen perdo Allah. Ini ku buat ini Saat saja nih ngoten asli ini nih. Nanging karena enten iblis, nafsu ini ku saat dibisi ikan iblis. mau meningkat tuh mesisan gue loh. boleh ada di kabuloy, ada di kapan bagianmu? Jadi Gusti Allah sisan gue loh. Gue ngoten. Ojo gelem manut perintah Allah. Manusia kan harus bebas. Masa urep sepisan gak bebas. Bebas kan lho. Masa usah sama macam-macam syarih atur nor, nor, Eh boleh saya apa? akhirnya apa? Menungsa sehingga teniki. Ini ku ingin meningkat, meningkat, meningkat. Tapi kalau iblis volume di gede kebablasan. Ke volume nafsu yang mestinya untuk mencari kemuliaan itu untuk menuju Allah. Akhirnya kalau iblis dia gak serit. gak tentak. Akhirnya orang terima pengen semutu mujudeng Allah neng kepengen jejeri posisi ketuhanannya Allah. Jenenge jadi taqod. Jadi apa? Taqod. Contoh nih, Firman. Anak Rabu Allah. Aku pangeran paling top. <tuh>, Pengiran pangeran paling top lagi lucu. Ini gue berkawak bahasa bahasa nafsu. Pengen yang lebih, pengen yang lebih. Neng karo iblis bablas nih. Kongkon nyai ini gusti Allah. Sak jene mak nane apa ya jene? sing nomor sekawan. menurut niku kali Allah jadi sangoni sing jenenge sahwat. Napa? Sahwat. Niku jene sangu keng Allah. Sahwat niku napa tau? Keinginan makan dan keinginan berhubungan seks. Soal panganan, sing sehubungannya baik weteng. Kalau soal seks, sing hubungan karung isor weteng. Niku saja nih kersane Allah gak hikmah. Napa hikmahnya satu? Soal makanan adalah untuk kelangsungan hidup fisik manusia itu sendiri. Soal seks adalah untuk kelangsungan jenis makhluk yang namanya manusia. Jadi uang ini kulah gak hubungan seks. Orang jima belas mau saat dunia ini, ini kue sekelanang, kue gak lanang, gak wedok-wedokan. Ini jadi uang wedok wes gak lanang lanangan. Kok itu berlangsung begitu terus sampai satu abad menungso tak? Mulanya diparingi kekuatan sejenis sahwat jima, karena sahwat makan itu untuk kelangsungan hidup manusia itu sendiri. Tapi karo iblis itu seringkali volumenya dibablas loh. No. Ternyata nih syahwat enak enak no? loh, makan gue enak, urusan bek uang itu nih gue enak lah. Akhirnya terus, nanti bang gue gula suar gue ke yoi kayak tadi nih suar lah wes. Lah, akhirnya volumenya dikecil loh. No. mangan orang kalih ora perlu limbuh iku kaya wong halal apa ora gak roh sing penting mangan enak soal wedokan ngono wong duwe bojo ora ngeser bojone wong liya ora perlu jajal-jajal ngono jajan ning kono ning, kona, ning kona. aku tak jajal sing India <laughs> aku tak jajal sing Duduk India jadi kabare sing teko Tiongkok kuwi ana sing wangi walah-alah ala jenenge we wong wedok jane angger padha bolonge padha Tak jane ngoten sak jane. Lek soal sahwat lho Cuma niku kali iblis pancen dihias-hias, diiming-iming supaya volume sahwat itu membesar sampai orang lalu memburu itu lupa kepada siratal mustaqim sing sak tugas awal fitro ini. Ngoten. Jane asal mulane niku kangge hikmah kelangsungannya urip. Tapi sesuai karena iblis volume bablas nih. Supaya orang jadi hikmah tapi jadi alat untuk melanggar aturan Allah Subhanahu wa taala. Nomor pinten niku? 2. Wau kula aturke 6 kurang 2. Nah, kadang-kadang iblis niku nggih mun suradok kakih. Suradok kakih lek ana wong dithuki digodho nganggo nafsu, dhewe wis kadung ngelokro. Halah, wong kaya aku wong panjenengan anake gembel ora iso aku dadi wong mulya, dadi wong taat. Lha ngene iki soal kedudukan pun mboten kene ta ge. Okay. Budiyane malah wis dadi gembel ngene wis ora iso. Hmm. Utawa dituku iso asah wat, ya, ya turu tanpa syahwat. Turu tanpa syahwat, percuma wong aja iso. Nuruti syahwate gak iso. Kenyatane kabeh ku butuh duit lho, Mas. Hmm. Nah, e plus kesempatan. Lho, iya bener, bener kudu dhuwit. Yo. Mulane ya. Lek kowe pengin mulya, pan nek kowe kepengin iso nuruti syahwat sak puas-puase, ya kudu golek dhuwit sing akeh. Mulane wis usah narek kan ngibatal, golek dhuwit ae penting. Padahal sing jenenge dhuwit, rezeki dunyo, niku kale Allah taala pun dipetung lan ditung niku kangge alat perjalanan kehidupane manungsa, kangge langsung nek kekhalifane wau. Wow. Menungsa butuh nuruti sahwat mangan, kali Allah dibuka rezeki ini panganan. Menungsa butuh sahwat weduan, jodoh, kali Allah diparingi jodoh sing diatur. Menungsa diparingi kedudukan, butuh kedudukan, kali Allah dikai kedudukan, oh, dikai takwa akromakum ini. Saya oleh gon kabeh. Tapi kali iblis, ngunuk ngono ngunuk lah manut kabeh. Wes ngene wis. soal rezeki ae. Ya? Diomong lek rezeki kuwi kudu diuber. Mergo lek gak diuber gak kasil. U dhuwit kudu digolek sak akeh-akeh. Lek gak iso duwe pangkat. Nek gak duwe gak iso ngrasakno nikmat. uang uwang niku langsung nyingkur Gusti Allah. Sret kabeh mumbu dhuwit. Pokoke dindhi sing ana kono enak dhuwit, niku sedinut. Kuwi terorite lek gak gak manut aku. Masya Allah SD, kok dhuwite akeh iso dadi wong lumrat. insinyur diperintah cacah tamat SD gelem. Gede. Lah iki eh wis napa? MBA. Hmm. BMPA manajer perusahaan lha sing duwe perusahaan niku. Es gak tamat Nuh, kok gelem. Mergo napa niku? Mergo kadung berpaling sing diber duwite. Harga diri soal ilmu dhewe pintere gak tau dipikir. Kange ngoten. Nikilo terus berpaling apa meneh terus soal ngibadah ah wis kanggo. Mungkin niate golek duit karena ingin mencapai sukses semu niku mesti jadi wong cetil. Jadi wong cetil mesti niku. Upama hasil sukses di samping cetil mesti alat kan apa dunia nih bandar nih Arab tinggal alat berfoya-foya ngelalek no gusti Allah ya so, akhirnya, enak uang ini sing digudol liwat nafsu yo gak kenek digudo liwat apa? syahwat yo ora kenek digudo liwat soal dunya yo gak kenek mergo kira-kira makamne makam tajrit wae jane. Nten. Lha piye? Jiwu sekolah ora tamat kok. Jiwu ngono kula wong wedok karo aku. nyambut gawe duit. Alah, ya kak terus terusan lo nggak ada, lo menemui lo nggak ada, napa <tutuk> tuntutan jasad menurut saya itu kalau Allah taala nomor enam diparingi sing jenenge jasad untuk wadah ekspresi seluruh aktivitas kehidupan, lah jasad itu dua tuntutan dewe, napa jalur laren jasad itu dipeksa gak kena jasa tak gigi nurutin nafsu kesel mereka nah, ngadil sama jajar ngubur pangkat cing dur malah moro lora, lara kesel dia nuruti uang terus ngomoro-moro kesel dia jawabnya aku butuh leren nah pemulai kau digun nuruti surat al-mustaqim tajut ibadah, ngaji sampai jam itu sampai jam setengah rolas alah kesel jaluk leren Gila, gak? Ini tuntutan fisik dan itu manusiawi. Tapi oleh iblis aja meng fisik sing nuntut segedakan tok iku kadang-kadang wong sik manut karo Gusti Allah. Iblis gak rido. Lah piye? Disengkakno Supaya fisik itu kesele nopo? Dipercepat. Nopo? Percepatan menuju kepada tanah. Dengan cara apa? Mendem. Nopo? Memisahkan antara kekuatan fisik kali kekuatan kejiwaan dipisah lewat mendem mendemok kurang nemen, yes, ekstasi kurang nemen, sabu-sabu. Sedoi ini ku saja ini apa? Ingin memisahkan ruwete nafsu, ruwete sahwat, ruwete bisnis. Ini gue akhirnya terus, apa? Kalau iblis itu idalan, nek ngono kue mendemok, nek mendem kan iso pisah kape, problem bisa hilang. Tapi ternyata itu adalah proses pembunuhan diri sendiri secara pelan-pelan. Jadi -pelan. banyak iblis yang saya bilang, saya Terus tumbuh jadi soal itu Terus uang itu jadi sepundi Pak Isana menang karena iblis Gitu Arab sirotol mustaqim dicegat iblis Arab guna nafsu Yang benar jadi tohut Arab guna syahwat yang benar Ini kewau wow. Kebablasan seneng wedoan seneng panganan Akhirnya serakah sak macem, -macem. Arab guna ini bondo Yang jenis mazeratul akhirnya Malatigu Cita-cita sehingga lalai negosi. Allah. Dwi awa, seradu, lalu pengen leren, malah kong-kong mentum. Ini ben menang karo iblis, mula alati, nopo. Ya. Saat jenis sepele, mayar, tapi, ya kata sehingga ngel. Nopo? Dikir. Nopo? Dikir. Ati kalpu fitroh singh. kale Allah taala wa dipanggil kengkeng -keng sowan sebo niku power kekuatan sing paling ampuh dzikir. Mrene napa? Lek zikir, zikir ati niku dadi Allah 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 wae teng ati niku dadi. Niku mengko metu setrume. Setrume zikir ati niku lek nemplak jalur sing diluwati iblis, iblise ngalih. Jadi suratul mustaqim sing asal dicegati iblis niku Kok sama lewat yang gue pikir, iblis yang Betul Gue tuh wani. Lo gak setrum dikir, sing tengah di zaman Allah, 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 kok neplek tengah nafsu. Nafsu ini jadi nafsu mutmainah. Nafsu ini jadi nafsu sing tunduk manut teng perintah Allah. Lek dikir hati zaman Allah, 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 kok nyenggol sahwat. Sahwat ini ku jadi sahwat mukarramah. Syahwat yang dimulyakno. Mergono apa ternyata syahwat itu untuk penyelenggaraan ibadah. Gila, ibadah. Okay. lagi. Jadi syahwat yang jadi zinatul hayat. Syahwat yang berbalik menjadi perhiasan hidup. Mangan enak, ngombe seger. Dua bojo nyeneng no, sing bisa jadi kurotul uyun. Nganteng no hati. Mergono apa? Leh. Ngumpul ibu cu, leh mergaul ibu niku dibarengi karo zikir akhirnya nyawang buju niku ora bosen nih Tapi betul lah nyawangnya nganggo nyawang sahwat Allah gampang bosan. melebu metu ning kamar bolak balik buju sing tok iki ae ya, ngoten lan tapi lah hati zikir buat ngoten ternyata istriku adalah partner ibadah yang tepat untuk sebo sujud kepada Allah jadi akhirnya di orang itu indah masih ada yang merengut Ya panjen kue kudu merengutmu loh bu. Ben aku kalau kalau ngerti merengutmu. Ben aku main mesem, aku kuatir ke sarafmu sing kena loh. jadi nak uang niku hati nih terus niku nopo nopo betul gampang tegang. Termasuk nali kau ngadepi takdir sing renor no, diku betul gampang berontak. munalah pasti peranguti bojo gampanglah nggih gampang minimal nyelesaine atine dhewe gampang mergo ateng-ateng enten Pak gawe nabi dosa kuwi sing dipusuk nganggo istighfar gak keneh Dibusuk nganggo haji gak keneh Dibusuk nganggo dosa apa nganggo poso gak keneh dosa niku dipusuk nganggo lha zakat mboten keneh banggah nemplak mawon cara labete tengah ati niku. Lah, dewe kanjine Nabi ana oh, no, dosa kuwi sing ibumu kuwi rida. Ya ngerti Ya mulane ibu-ibu dikandani Bu sampean merengut terus, Bu bentusan bapak-bapak hilang. Oh. lho ngoten. <laughs> Kesempatan ibu-ibu. Jadi, nek sakit ngono-ngono Apa yang penak mawon. Upama pas bojone merengut ngoten ya Alhamdulillah, diperengut ibu cu, maknanya bujuku itu tiba-tiba wala aku, aku diwangi umbah-umbah dosaku diwung mulane, aku tak sayang ngaroh ibu, maknanya ternyata gitu ya maknanya malah bujuku itu membetul-betul, membesengut maknanya orang kantor-kantor itu menguamuk, lawang, cekuar terus dicadak gulungnya, jadi orang-orang itu menjauh-jauhkan karep mau pihak itu rabi-rabi saja, jauh-jauh iya orang-orang masalah itu, malah dodroh gitu Orang tua tua mereka nopo at ini orang yang lemes kandung dzikir, orang yang lenggono soal takdir, mereka peng pengawasan yang sama kan itu diterang nih. Sedoyo takdir, niku saja ini numbuh nih perintah seng positif. Namun kok ditakdir, bujuk sampean merengut, niku maknane sama di sabar. Sabar niku loh, sing kudu sama lakoni nih. Dan nih sabar, dusane sama resik. Jadi meneng-meneng bujuk niku boten men ngumba-umba kelambi sampeyan sing kotor, Kalau-kalau yang ngewangi umbah-umbah ati sampeyan sing kotor. Dido'akno mawon ya Allah Gusti, bojo kula merengut. Niki mugi-mugi ndadoske sebabe resik ati kula mlees saking menika nek bojo kula niki kladuk wani kalih kula nyebabne kula boten rida. Banjur jenengan nggih boten rida. Kula kok mesakne to Gusti? Timbang bojo kula kualat, bojo kula kula ngapura.

adatusan teng bojo negara. Wenten wong niku ming perkara jendat-jendat bojone niku lho, sampe akhire marotuwane mati. Niku nafsu ne gedhen niku to. Sepele karo bojone dhewe Mas. Mbakku kuwi aja kesusu didol. Dinteni sik ben menawa engko mundhak, jare sing lanang ora-ora didol saiki ae. Dinteni no malah anjerot, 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 oleh godange malah murah regane. Wis dak saiki ngono ngono lek ndang mubet liya. Kalau obetan liya apa paling-paling go sampean go sirisiran Sing wedok nyeplos muni ngoten Ngamuk sing lanang. Dadi wong wedok duwe cangkem, wong lanang njeplae sing wedok ngamuk kenten. "Ha mane kula Masalah gak kelingan? Saman rene iku kowe kathok-kathok thok sing digowo ngoten." tuh malah ngamuk ngangkat kursi. Cririririr cecet ala kanek co ciririt maro tuane maro arep nulungi wong sakare wis kalap dadi maro tuwa kok kurang ajar urusane anak kok ora malu-malu malu-malu metu dalah jagrak-jagrak melayu maro tuane niku pas ngarep lawang Kepleset gedhang pas ngeblak niku apa sirahe sing kene iki kenging lingire lawang Dia lagi mayar ta wong sing penting wong niku belajar tata to krama, takdir apa wae kang ditampa, diterima terus bar niku pikiran jernih, Insya Allah Allah bakal paring carane ngambil hikmah saking kedadosan sing ketoke mboten nyenengne niku. Intine pokoke keuangan itu belajar ngelengguh, nah ngerti enggak baik mulai kayak gini, itu diik timat, diik timat, ini kok, ini kok gesak janin ngelengguh, diik timat, penting Allah, kita cerit kayak ngerti, kita asbab, ini kok janin orangnya apa-apanya, penting Allah, nah ini soal, apa, himah kali, takdir, ini kok gesak janin, penting Allah, mulai ini yang penting, harus belajar dikir, Allah, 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 tengjiru hati, juga berngaji, Nung pasar Allah, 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 kabar nung jalan Allah mungkin lah Repot gitu, jiru hati ini ngelenggono nih gua Insya Allah lah sakit ngeten Kita sudah sakit nampi rahmatipun Allah subhanahu wa ta'ala Moga kita Moga kita tutup kan itu ngasih sarangan al-fatihah <tuh> Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim wa radiyallahu tabaraka Anggul sahabat rasulillahi ajma'il alhamdulillahi rabbil alamin Alhamdulillahi wa huwa yuka fina zidah لا ربنا لك الحمدك ما بغلي جلي وجك واض مسووطانك اللهما صلي على سديننا محمد له صلينا سديننا مح الله س إمانا وناول كل بنا والسدنا في الدنيا والاخرا اللهما إن نصألك الخرة كل هووبك من الشري كليا من تي الخير كل ربناهانا من أزواجنا وذياتنا كرةعين ووج على لم متتبنا إماما